Cono tak cono sik cono Mas cono. Ngono. Cono di ben mlayu Dik. Yo aja mlayu aja wedi ra. Cekel no, cekel. Wah ngono ya ngono. Cikalku, atane sapa diwang cikletku. Ciklet. Aduh, kita. Siap muter iki. Ini kok. Ini. Wah, yo bujune kok. Iya. Nah ngono ya ngono. Dia tau gak? Wah ditapik bar. Yati ulone. Wes. Ini gue. Kamu tak kabeh.